Ojo pisan-pisan ninggal sejarah. Renungan Padinan Klasis Wonogiri ing dino Jumat Kliwon 5 Maret tahun 2021 dening Pendeta Yahya Tirta Prawito saka GKJ Purwantoro. Wacan kitab suci kajubuk saka lelakone para rasul 7 ayat 30 tekan 40. Lelakone para rasul 7 ayat 30 tekan 40 saka Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994. Sesampunipun kawan dosa tahun wonten ing tanah Midian, wonten malaikat ngetingal dateng Musa wonten ing uruping latu ing grumbulan ing ora-ora samun ing pareden Sinai. Musa gumun sumerep tetingalan mau, lajeng nyelai, nanging lajeng kepireng pangandikanipun Gusti Allah mekaten, "Aku iki alai para leluhurmu, alai Abraham, Iska, lan Yakub." Saking ajrihipun, Musa ngantos gumeter lan boten wantun tengengek. Pangeran nuntun ngendika malih, "Sandalmu copoten awit panggonan sing kok idak kuwi bumi sing suci. Aku wis pirsa lan wis nguningani aboting kasangsarane umatku sing ana ing tanah Mesir, sarta wis mireng pasambate. Aku rawuh arep ngluwari umat mau. Saiki mrene yo, aku bakal ngutus kowe menyang tanah Mesir." Inggih Musa menika ingkang dipun tampik dening umat Israel srana mungel. "Sinten ingkang ngangkat panjenengan dados jeksa tumrap kula sedaya?" Inggih Musa menika ingkang dipun utus dening Gusti Allah dados pengageng sarta juru pangluar lumantar malaikat ingkang ngetingal dateng piyambakipun ing grumbulan ingkang murup. Musa menika ingkang nuntun bangsa Israel medal saking tanah Mesir kanthi damel mujizat lan kaelokan wonten ing tanah Mesir lan wonten ing seganten Tiberau. Tuwin wonten ing ora-ora samun ngantos kawan dosa taun laminipun. Inggih Nabi Musa menika ingkang ngendika dhateng bangsa Israel, "Gusti Allah bakal ngutus nabi kaya aku iki saka antarane para sedulurmu kanggo kowe kabeh." Inggih Nabi Musa menika ingkang sareng kalian umat Israel nalika nglempak wontening ora-ora samun. Piyambakipun wontening riku sesarengan kalian para leluhur kita lan kalian malaikat ingkang ngendika dhateng piyambakipun wontening Gunung Sinai. Nabi Musa menika ingkang nampeni pangandika ingkang asipat gesang saking Gusti Allah supados dipun terusaken dhateng kita. Nanging leluhur kita mboten sami purun bangun turut dhateng piyambakipun. Tiang-tiang wau sami nampik Musa sarta kepingin sami wangsul dhateng tanah Mesir. Tiang-tiang wau sami wicanten dhateng Imam Harun, "Kula mbok panjenengan damelaken pepetaning Allah sawetawis ingkang badhe mlampah ing sak ngajeng kita. Awit kula sami mboten sumerep kados pundi kedadosanipun Musa, tiang ingkang ngirit kita medal saking tanah Mesir." Para sederek mekaten waosan kitab suci ingkang rahayu ingkang nampi sabdo pangandika lan ngestokaken ing gesangipun Hosiana. Amin. Para sederek Nabi Musa piniji lan kaparingake dening Gusti kanggo mimpin bangsa Israel.
Apa kang dadi kekurangane Nabi Musa nalika nuntun sak bangsa metu saka tanah Mesir tumuju marang negeri prajanji? Angel yen goleki kekurangane, luwih gampang yen daftarke apa kang dadi kaluwiane. Para pangarsane bangsa Yahudi anggone nampik Gusti Yesus iku. Sejatine padha karo nalika bangsa Israel mbalela marang Nabi Musa. Nanging nalika bangsa Yahudi iku dielingake Stefanus abdine Gusti, wong-wong Yahudi malah padha nepsu. Lan Stefanus dibenturi watu nganti mati. Para sederek, aja pisan-pisan ninggal sejarah. Iku pidato kenegaraan Bung Karno ing tanggal 17 Agustus tahun 1956. Saiki wis ganti presiden kaping 7. Wis cetha menawa pemimpin sing karem bondo lan tumindak korupsi ya bakal ora diajeni. Senajan nalika nyekel kalungguhan lan panguwasa iku sarwa medeni. Pancen saben pemimpin iku ya ana kekurangane. Nanging rakyat ya ora kurang-kurang uga anggone duwe kekurangan. Mulane malah uga kelakon nate milih lan melu ndukung pemimpin sing ora bisa nyambut gawe. Autopilot lan pintere mengolah tetembungan ing ilat wai. Poros derek kuasane Gusti Allah iku wis kababar ana ing sejarah dunya lan uga ing sejarahe bangsa-bangsa. Bangsa Indonesia ngakoni menawa adeke bangsa Indonesia iku uga awit saka sih rahmate Gusti Allah. Demokrasi Indonesia iku butuh pihak-pihak sing ngawasi lan menehi kritik saran marang pemerintah. Kritik lan saran iku adhedhasar kanyatan, mula beda banget karo hoax utawa beda banget karo waton sulaya. Apa maneh sing arahe arep mbrontak? Lan sinau saka sejarah, Nabi Musa ya ditampik dening bangsane. Lan sing nampik padha dihukum dening Gusti. Marang pemimpin iku kudu awas. Nanging wujude kritik lan saran aja mung waton wae. Apa maneh yen niate iku mbrontak. Iku kang dadi dalaning berkah ana ing urip bebarengan. Iya ing uripe bangsa Israel. Nalika ing jaman Musa, ing jaman Gusti Yesus, mangkono uga ing sak tengahing tata urip kita saiki. Amin. Semoga kita ndedonga. Duh Gusti, mugi kawula sak bangsa tansah ngelingi lan sinau saking pakaryanipun Gusti wonten ing sejarah bangsa kawula. Mugi kawula winulang ngaturake raos urmat lan ngajeni para pemimpin peparing paduka kang kanthi tumemen lan setya anggone leladi ing sak tengahing bangsa. Wonten ing Gusti Yesus pandonga menika kawula suwun. Amin. Para sederek mekaten renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah dhateng kita sedaya. Amin.